أدم الصلاة على النبي محمد فقبولها حتما بغير تردد أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة إلا الصلاة إلا الصلاة على النبي محمد.
أحمد يا حبيبي حبيبي لغيرك يرضي حنيت لك يمداوي جروحي خدام ومريد بابك الجنة موعدي
وحج بيت الله وزر النبي معكم رسول الله خذوني وإياكم وحج بيت الله وزر النبي معكم أحباب رسول الله خذوني وإياكم وحج بيت الله وزر
sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji gantekno sira kabeh sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji ngaji tansah dadi gegarane insani wong mukmin senenge ngaji sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo sallu ala Nabi Muhammad. Sira kabeh rikala jaman Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji gatekno sira kabeh rikala jaman Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji ngaji tansah dadi gegarane insani wong mukmin seneng ngaji sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo Muhaimin ya salam salimna wal muslimin bin nabi khairil anam wa bi umbil mu'minin ya Muhaimin ya salam salimna wal muslimin bin nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Ngertenono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi derek tuntunane Nabi ngertenono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi derek tuntunane Nabi ngaji dalan juan marang ridhone Gusti wong mukmin seneng ngaji sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing
sira kabeh dasar perintah ngaji kados dawuhipun Kanjeng Nabi minal mahdi ilal lahdi waruh sira kabeh ing dasar perintah ngaji kados dawuhipun Kanjeng Nabi minal mahdi ilal lahdi lampahi syariat liwati ngaji wong mukmin seneng ngaji sing keri jabat boyo sing keri jabat boyo sing keri jabat boyo sing keri jabat boyo ya muhaimin ya salam salim nawal muslimin bin nabi khairil adab wa bi ummil mu'minin ya muhaimin ya salam salim nawal muslimin bin nabi khairil adab wa bi ummil mu'minin Gantekno sira kabeh rikala jaman Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku langgengake ngaji gantekno sira kabeh rikala jaman Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku langgengake ngaji ngaji tansah dadi gegarane insani wong mukmin seneng ngaji sing keri jabat boyo sing keri jabat boyo sing keri jabat boyo sing keri jabat boyo ya muhaimin ya salam salim nawal muslimin bin nabi khairil adab wa bi ummil mu'minin ya muhaimin ya salam bin nabi khairil adab wa bi ummil mu'minin bin nabi khairil anam wa bi ummil يوم تلاقينا لما حكينا عويل حبيبا يوم تلاقينا
أو الكلام